Wataroka lan ninggal, wataroka tatwilu lan ninggal andawaaken bidikri aqwali kalawan nuture pirang-pirang kaul. Ghairi murdiatin kang orana dan pikarido wa ariba mahaluha lan pirang-pirang i'robe panggonane i'rob kutubul arabiyati ku pirang-pirang kitab kang bangsa Arab. Wallahalan ing Allah nas'alu jaluk isun anap ing kamangpaatan bihi kalawan tajmim bidunya ing dalam dunia wa hasanal jazailan ingkang leuwih baguse pirang-pirang wawales alaihi ngatasé tajmim fil uqbi ing dalam akhirat kang kaya wekasan bimanihi kalawan anugrahe Allah wa karomihi lan kalomanane Allah.